Sini buta ingkang cangkeme mumbul gantol mega. Pating crongak untune ora urut. Ana ingkang dawa kaya culaning warak. Ana ingkang kaya graji. Wujude ora mbejaji, awake sisik kebak lumut. Awit saban hari amung gogo iwak madyaning samudra. Glebakan ngiwonengen ngudak banyuning seganten. Badhok ulam tanpa tuwuk mila gusis mina-mina ingkang sapa ing warih. Tatanate mentas ing daratan pramila wujude gegilani. Tetungguling prajurit banyu negari Ngalengka diraja kesete Prabu Dasamuka. Jejaga jroning warih. Mripate kelap-kelop dupe mulat ing gegana ana kumlebat sigra sinrot ing tutuke. Wah. Sing mlebu nang cangkemku meng kaya lemut. Tak mau ora nang iwak. Ora nang iwak. Wis tak pangan kabeh isining banyu entek mung kari. Iwak cilik-cilik wae dipeki buta Ngalengka. Digawe iwak peyek. Dipangan karo sego jagung. Wis tuwek. Aja diambung. Wah! Keleban panganan sing sekolangin mau kok kaya layak. Aku mlebu ning waduke buta gedene semono. Iki ana kethek. Kethek apa kowe iso omong? Aku Hanuman. Wah, aku Katak sini. Aku Katak sini. Eskar Emhum. Wah, buta kaya ngono boyo sekolah. Oh, buta Ngalengka sekolahe dhuwur. Katak sini Eskar Emhum. Kaya ngapa tak serot kok ora penak nyang weteng.
Arep mlebu ngalengka kowe. Dasar kepara nyata. Aku dutaning Sri Rama. Wah, sapa? Wah. What? Wah. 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 Ayo piye kowe? Wah, iki terus lek arep gelut ki piye nek kok ngene. Disangkani kok ngendi-endi kok ewuh. Kowe bingung kowe. Nyawang cangkemku gila kowe. Apa kaya ngono ki ya ndek bojo? Wah, bojoku loro cekakne. Bojomu yo ayu. Wah, ayu-ayu. Mergo aku ndek bondo akeh. Bojoku ayu. Terus kowe nek pulang resmi karo bojomu piye? Kowe nek karon sih karo bojomu piye? Ayo kaya menungsa ta ya. Lah apa bojomu ora gila karo untumu kowe? Ora no. Bojoku ki ora iso greget nek dhisike ora dolanan untuku. Anggris nyekeli latku karo untuku dheweke terus gelem tak cedhaki. Wah, yapurmu koyo ayo ilang nyawa. Ayo ngantem kowe. Hai. Wah. Ayo. Wah. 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 Ah. Wah. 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 Woi. Ah. Woi ya. Ai! Hulpa! Woi! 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 Yoi! Ah! Ah! Hulpa! Ah! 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 Sinokot sang Anoman kaya datan bisa bangga nanging sukune mancat lambe ingkang ngandhap den benggang saya rasa pambengganing sang Anoman den jabal ilate binedhot sinempal tutuke dadi lan patine. Wah, kencar-kencar padange biyu-biyu. Wah, jembar banget kutha Goro Ngalengka. Niki wis wanci bengi. Wah, endahe kaya ngono disawang saka dhuwur biyu-biyu. Wah, pancen Ratu Sekti ya sugih Dasamuka. Nanging apa yen aku ndelik luwih dhisik supaya aja kawanguran lakune.
Sebih mamring datanana sabawaning titah amung cantoko ingkang munying balumbang sawung klura ingkang meling-meling hamelingi hamelung kaya-kaya ngelingake dumadining lelampahan ingkang sinandhang risang Dewi Sinta kaya rinujit keteking jantung lamun to mulat bermara ya kumbang ingkang ngisep sarining kembang rudah indriya Dewi Putri mantili kaya ginubah jantunge jumandhaning taman arga soka patamanan ingkang den yasakake Prabu Dasamuka ing negari Ngalengka Diraja nadyan to sarwa endah sesawangan ingkang asri suprandene sang Dewi Putri mantili datan kepareng sare mungguing Mas Mukti datan wantun mapan wonten ing griya Bale Kencana amung mapananing sangandhaping wit naga sari kawis tingalang gagra kusika kurwaking iga gegambangan Gwaya payus netra cawong dada mendelong suprandene maksih kawis tinggal ayune Dewi Sinta sumunar cahyane pindha mantasaning widodari Betari Supraba sinten to ingkang mungguing ayun nenggih menika putra Sang Gunawan Wibisana ingkang mijil pawestri nenggih ingkang awewangi Dewi Trijata Renten dalu anggung nglipur murid sukaning griya Sang Dewi Sinta parandene kaya datan lipur ing pangimur-imur datan lilih ing pangareh-areh prapta saking katebian nenggih Nalendra ing Ngalengka Diraja Sang Prabu Dasamuka sahyani rasumuna Sutyaning sun wong ayu sutyaning sun wong manis dung dung neng dede trenggalung sing rubek meong wek pedhegur Sutyarekta senrepuk katya sira wong ayu Bregiang Sinta tolehan pun Kakang Yayi ora Bu Prabu kowe ngaliya kowe ngaliya naleh kula menawa dipun dawuhi kalian mau Prabu supados leladi dhateng Mbok Dewi to. Iya ning saiki aku teko kowe ngaleh. Ayo ngaleh. Ngaleh ya. Wonten mriki ki Mas. Ngaleh, tak sangoni 50 ngalih. Jatuh bat 100 sugih dasare. Pakne gedhe kaya 50. Ora sagokean cangkem, ndang lunga. Ora Bu. Nuwun sewu mbok iki anggenipun mawas penggalipun Mbok Dewi mbok nggih sampun ngaten mekaten. Menawi ngungkur ngrumpaka menika mbok inggih mawi basa sastra ingkang linangkung. Desaku kaya ngene iki sok glokok mbayu bathok ya kaya ngene iki ora rasa cerewet. Minggat ngaleh. Ngerti ngaleh ora? Ayo. Iya sampun. Kok meng nang kono ngaleh sing adoh. Sinta Sutyaku wong ayu. Sawangen negara Ngalengka iki
Bawangen. Sun Rewangi toh pati nggonku nyidra kowe nggonku nggawa kowe saka ing alas Dandaka nganti temeka ing negara Ngalengka kene. Kejaba saka kuwi wong lanang milih wong wadon mengkono mau mesti ditimbang lan tinaliti. Siji, adaane perkara karupan, loro kelakuan, kaping telu kagunan, kaping papat kawiryan. Wong wedok ya ngono. Akeh-akeh milih wong lanang mengkono iku. Karupan, pandeng, rupa bagus lan ayune, kelakuan, bebuden lan wewatekane, kagunan, guna, babakan kepinterane, kawiryan, wirya, pandeng, pangkat, derajat, kawibawane. Ning nek wis ngrembug derajat, pangkat, kawibawan, lumahing bumi kurping langit, ora ana ratu sak donya sing madani Prabu Rahwana. Ya wibawane, ya sugihe, ya sektine. Samubarami, sambegana. Ino. Oh Prabu, kowe meneh ngaleh. Tobat. Ya nek kene kok ya ora entuk. Sinta. Dosamuku. Lah mbok ya ngono. Wah, wis gelem wangsulan ngene iki aku mbungai. Gelem wangsulan ngene iki senengku ora umum. Lagi iki kowe pirang-pirang dina cumandha ning Taman Argosaka kok lagi iki nyebut jenenge Dasamuka. Terusna wong ayu. Iya. Kowe maling julik. Wah Prabu. Ngalih. Setan kowe kon ngolah ngalih ora. Kowe maling julik. Nyidra aku ora wani nyododo didodo. Upama kowe wong lanang tenan nembung marang Pangeran Rama mesti kowe diadepi. Mongko kae Sang Prawiratama sekti putus sing jurit ora wulap nyawang bebatang. Kowe mungsuh Sang Regawa guru lakiku kang sejati. Tanding tiyasa ning alas Dandaka. Ketiban jemparinge Sang Rama Wijaya mesti lebur tumpur kuwandam. Kaya ngono kok ngaku wong prawira. Ngaku wong dedaya kowe nyolong laku. Kowe wani nggawa aku tumeka ing papan kene. Yen to kowe nganti ndemok kusikaku bakal tak beset nganti tekan daginge. Piye? Setan awas kowe. Wengis wicaramu. Gatelke kuping. Rama aja ngukup, Rahwana aja ngukup pateni kowe. Kala ulap ketidadet bareng kang pangulu Hanuman ngabekti. Tobat. Suara apa iki ya? Suara apa ya? Tobat. Sing nembang ki sapa kok apik temen to ya? Tobat. Aku kaya tahu suara iki nanging wonge kaya ngantukan ya.
pitaya ing batos. Tobat, golek ana ngendi Trijatha. Kadosipun kok swantenipun wonten mrika menawi kula puruki mrika kok wonten mrika ngaten lho. Tobat mrika. Kaya wong bingung. Dutaning Sri Rama kang yen Gusti putri kang jinidreng julik. Kuwi kok kongkonane Sang Rama nak yen ke Gusti putri kang jinidreng julik. Kuwi sapa ya Trijatha? Tobat. Sapa ya penyan sinten kok nggih mandhap. Monggo to penyan sinten? Rahwana si maling hamba kinen matur. Sangsaya dalu hararasa byor kang linteng gumedhap titisonya tengah wengi lumrang gandaning puspita karengiwaning Putyanira Ong Sang Dwijawara mbrengeng lir swaraning madu bronto manung sungsarining kembang banget orang ngira dene sira ingkang dadi dutaning Sri Rama pepundhenku nyatane kowe bisa ngaturake sing Semsotya Ludira iki kagungane Pangeran Rama. Ih, nami kula pun Hanuman Gusti Ayu, pangabekti kula mugi katur. Iya, tak tampa gawe gedhe ning atiku lan banget panarimaku. Batobat. Dipun tepangaken kemawon nggih batobat Nariwanda kok bisa tata jalma batobat. Pulune le nyenengke putih nggondodo ya tuwuh apik banget. Batobat, mbok pinarak pun mriki ra didangu batobat. Kenging kangge dolanan nggih Raden. Nggih dipun tepangaken kemawon kula pun Anoman. Inggih dipun tepangaken kula Trijatha Raden. Kula Endang Trijatha. Inggih.
Mbok inggih sampun dipun colaken anggenipun nyepon mboten menapa-menapa Batobat tangan kethek kok ya apike Raja Mak Batobat. Ambune wangi Batobat. Raden pinarak nggih pinarak. Dalemipun pundi? Mrika mboten tebih saking mriki. Pinarak nggih. Bincang kemawon menawi sampun tetep ing dharma kesanggeman kula. Nggih. Saestu lho pinarak lho. Anoman kula wonten dawuh Kusuma Dewi. Banjur kepiye kahanane Pangeran Rama ing titi mangsa iki? Nggih, Gusti Ayu. Kinten kula mboten benten kalian Paduka Kusuma Dewi anggung mangangen-angen ing batosipun. Renten dalu ingkang musik wonten ing batosipun Sri Rama, mboten sanes kejawi namung Paduka sesembahan kula Gusti Ayu Rekyan Sinta. Iya Anoman. Nanging banjur kepiye dawuh piwelinge Sang Marting Bawana Pangeran Rama? Nggih. Estunipun kula namung dipun dawuhi supados nakyenaken dununging Kusuma Ayu Putri Mantili rening Paduka sampun yektos lenggah wonten ing Taman Argasaka mapan wonten negari Ngalengka. Sedanipun Gusti Pangeran Rama ing benjang kondur Paduka badhe pinethuk piyambak kalian Gusti kula Sang Marting Bawana. Mangancur lampahing angin guntur akraning arga goro-gornita kagiri arek bumi prakampita padula mangambak-ambak Ultan treswar lan lesus Anoman nyoto gedhe banget katresnaning Pangeran Rama marang aku. Muga ya Wang Agung bakal nemokake meneh kelawan guru lakiku. Inggih Gusti. Sira Baliya tak kanteni cundha manik kancing gelung ingkang tak agem iki aturna ana ngersaning Bathara Rama Anoman. Gusti kula Sang Ayu. Mundi dawuh Paduka, kula namung badhe ngestokaken dawuh Paduka. Iya. Aku nyuwun marang panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Muga-muga bekti lan kasetyanku marang panjenengane diayomi dening Hyang Lata Walhudya satemah pinanggya bagya mulya ing besuke ya Anoman. Najan to kanthi dalan kepiye wae. Lho nggih ngestokaken dawuh. Kula nyuwun tambahing pangestu Gusti. Iya Anoman. Mboten pinarak. Mbok pinarak, ya ampun. Raden. Pinarak to Raden. Ora to malah gumujeng ayo pinarak sekedap kemawon pinarak. Raden. Ayo Raden. Kula menika tasih gadah jejiban. Kula kedah enggal wangsul dhateng papan kula. Nggih, wangsul nggih. Monggo mampir sedelok wae kok ya ora kersa lho Batobat. Pinarak. Bencang sanes wedal nggih. Mboten gantalan taun Sri Rama ugi badhe ndarat wonten ing Alengka. Nggih, nanging lajeng mangke menawi dados perang gegempuran menapa kula saged pinanggih kalian penyan? Ora. Menawi peperangan menapa kula saged jejagongan kalian penyan? Ora. Pinarak to Raden. Wah, tes wingi. Anoman kowe aja mumpar mampir. Batobat mampir kaya mboten pareng lho apa Dewi menika sekedap kemawon. Nggih, menawi mboten kepareng mampir nuwun sewu mangke rumiyin. Kula nyuwun tandha asta kemawon, tandha asta.
Nuwun sewu. Kula menika mboten saged nulis. Dipun gambar, plentru ngaten mawon. Kula sampun trima. Dipun gambar. Dipun apa nggih? Ngaten. Nggih ngaten. Lah nggih ngaten dipun ngatenaken malih. Mriko radi mriko. Nah, lajeng mandhap malih. Nah, ngaten. Lajeng menika radi dipun lebetaken mriko. Niki gambar napa? Mboten genah gambaripun kula sampun remen. Matur suwun nggih Raden, matur nuwun. Mangken miyen. Menika menapa? Menika gambar kula. Waduh, kedah dipun asta lho, mangke wonten margi kangge delok-delokan nggih. Inggih. Hanuman malumpat sampun prateng witing Nagasari. Mulat mangandhap katingal. Wah, piye nggonku bakal ngukur jero thethek ing Alengka. Yo, ora bakal kurang akal. Kawirusa ing taman Hargasaka. Sandrane yayah ngembat penjalin.
Ai. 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 Wah. Wah iya. Wah. Oi. Kapokmu kapan? Kelap-kelop mripate. Aduh, kowe sapa Raden Indrajit? Ya Raden Megananda. Aku Hanuman. Dutaning Sang Rama Wijaya. Wah, penyakit Klebon Pandung. Kowe wani ora arek Taman Hargasaka. Kowe arep apa ayo? Yen pancen wong sak negoran ngeroyo aku krocoken ora bakal lirip karo biatang. Wah, tak kurung gedhong waja dhisik kowe. Seksa krura ngakiri-kiri kang nyoler Prabata abang ngawakar mangwuh ing mungsa aminta lawan anggra srusinga abda katinggal yun manubro. Ana apa, Cit? Jarine kok bubar-bubar. Wadya buta tungguk kemit. Inggih Rama ngaturi wuninga bilih. Wonten Rewanda Seta naminipun Hanuman, kengkenanipun Rama Wijaya. Loh, Rama bocone Sinta? Inggih, wah bethes elek. Mbok papan ki ngendi, Cit? Kula bandha kula papanaken wonten ing Gedhong Waja. Iki jeh bengi. Dinteni sesuk pletheking surya. Dipateni Cit aja dadi klilit. Ngestuaken dawuh Dewadi. Katepangono kemawon Raden Hanuman, nami kula Gunawan Wibisana, kula kadang mudanipun Alendra Ngalengka, Kakang Prabu Dasamuka. Aduh iya. Kenging menapa? Menawi jengandika kadangipun Alendra Ngalengka jebul ganep trapsila jengandika dhateng kula. Nggih. Kula nyuwun pangapunten, lintuning panindak Kakang Prabu Rahwana Raja. Nggih. Estunipun walih-walih menapa jer
Mboten kirang-kirang anggen kula ngemputaken murih. Kanjeng Koko Prabu sampun ngantos angewat garwaning Sang Rama. Parandene semunipun boten kesedu nampi menapa ing dados aturing para kadang ingkang panedahaken dhateng margining kayuwanan. Mila Raning kula wonten negari Ngalengka puniki mboten gadah panguwaos menapa-menapa Raden, wontenipun inggih namung sumarah dhateng purbaning kodrat ingkang kelampan wonten negari Ngalengka. Raden Anoman, kula saged mangertos bilih sejatosipun jingandika menika utusaning adil ingkang badhe ngukum dhateng tiyang dosa. Waduh, Raden, sanget boten nginten bilih ing papan mriki wonten mustika sumorot ingkang gandhanipun Arum Andupara namung kewala menapa inggih lair batos anggen paduka ngendika dhateng kula ing kados mekaten. Inggih Raden, malih-malih menapa yetosipun sedaya ingkang dumadi wonten ing Janaloka menika sampun boten badhe uwal saking pamerdining kang akarya jagat. Mila bagya mulya tiyang ingkang boten gadah nanging caket dhateng kang karya jagat. Bagya mulya tiyang ingkang sedhih margi badhe pikantuk lelipur. Bagya mulya tiyang ingkang alus bebudenipun ing mangkenipun badhe anggadhahi jagat raya saisinipun menika. Bagya mulya tiyang ingkang demen luwe kalian ngelak amargi sedaya menika badhe dipun paringi raos pemarem saking Gusti ingkang Maha Agung. Lho. Kula namung derek mangayu bagya kewala. Menapa ingkang paduka tindakaken wonten negari Ngalengka kula mboten menang anduwa Raden. Kula ngertos lan kula saged ngraosaken bilih benjang-enjang kula badhe dipun siksa dening Prabu Dasamuka. Mboten wurunga kula badhe dipun damel pengewan-ewan wonten ngriki. Mila kula nyuwun kanthi sanget samangsa-mangsa dumados perkawis menika. Kula mboten badhe wantun dhateng dedunung jingandika Raden Gunawan Wibisana. Kula aturi ngawur-awuri janur kuning. Nggih ngestaken dawuh. Mboten gantaran wekdal kula badhe saged pinanggya kalian sesemban jingandika mentah kados menapa bombong ing raos kula Raden. Monyet nyet-nyet diapur rambut caci. Ket, kula wonten dawuh. Andhek nemu kethek siji nggegerke wong sakutha. Kebareng paduka aja dibleh. Tumpukna kayu obong. Dibakar, Ket. Wis boten dawuh. Jawa tata keti wisaya indri Yaksa sara maru uta bawana bana margana samirana lan warayang mubal babal kang geni ingkang sekawit mung sak lumbung Bandung parandene gumrubuk saya ageng ngobong Anoman mekar salirane sak gunung nganti kaya harga kawlagar
Wah, mati aku. Hidup ya ini. Waduh. Waduh. Wah, kobong. Ya, telah. Tatap kemuntap. Kobong. Ya, telah. Ya. Out. Go. Kobong. Anoman si gedhek putih sowan taman konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi getih bangga wah meledos siji kok Ubal kutha Gorong Alengka dadi awu